neh kae. Wah, alhamdulillah, alhamdulillah bisa cari utang ini. Aduh, ya. Wah, bisa nyaur utang, Mas. Mantap. Utang gede, Mas. Utangmu kabeh 98. Nih, Mas, tak bayar dengan kontan. Oke. Lagi apik kuwi. Mas ya, 98 Pak. Jaminan nih, Mas. Jaminan ini di Saya tak jikokne. Iki jenenge Kang Widodo tenan nek ngene iki. Iki pecimu, iki sandalmu. Sah ya? Sip. Loro telu. Alhamdulillah, alhamdulillah bisa nebus peci karo Srenda. Aku wis rampung iki pira kabeh total naik. Oh iya Kang. Soto karo susu. Kuwi 18.000. Yuk. Gandeng aku duwe kanggo nebus. Iki ya maaf saja ini tak bon lagi di mana? Aduh. Bayi, aduh Kang.